مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين، مرحبا مرحبا. على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، يا ربي صل وسلم، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. اللهم صل على محمد. Alhamdulillah Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, yang kami nanti-nantikan, kami rindukan, alhamdulillah sudah hadir panjenenganipun Gus Miftah dumateng panjenenganipun Al Mukarram Gus Miftah kasuwun untuk dirindukan fatwa dan mauidhahnya sekalian, insyaallah nyuwun berkah doaipun dumateng panjenenganipun Gus Miftah. Waktan wadian tafadhol kawula haturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh yang saya muliakan. Sebelum saya lanjutkan, mohon maaf yang di atas panggung agak ke belakang sedikit, Pak, biar nggak nutupi yang sana. Tadi mriki mawon mboten napa-napa. Tadi mriki. Wis lemu nutupi. Tadi mundur didik, Pak. Para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka memperingati Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekaligus Lailatul Ijtima bersama pemuda dan warga dusun Gelut Desa Wates. Nama Pak? Gulut Desa Wates Campur Darat Tulungagung. Bapak Ibu warga masyarakat Tulungagung rahimakumullah. Nah, sing lemu lho. Yang perlu kamu tahu, ingat, mereka datang pengen melihat wajahku, tidak pengen melihat bokongmu. Tuku jagung bagule perawan, perawane ayu, bokongnya lemu. Hai orang Tulungagung yang cantik dan tampan, izinkan aku mengucapkan I love you. Bapak Ibu yang saya muliakan, saya bersyukur malam hari ini kita semuanya bisa hadir di majelis yang baik. Isra Mi'raj digabung dengan Lailatul Ijtima. Berbicara Lailatul Ijtima, dulu Di Jawa Timur, khususnya di Kabupaten Blitar, Tulungagung dan sekitarnya, itu ada macan panggungnya Lailatul Ijtima. Beliau seorang kiai besar dari Kabupaten Blitar. Namanya Kiai Yasin, Syekh Yusuf Yasin. Kalau yang kiai-kiai sepuh barangkali masih ingat dengan Syekh Yasin, Kiai Yasin, Mbah Yasin Blitar. Beliau dianggap sebagai seorang kiai yang mampu menghadirkan ribuan orang di setiap majelisnya melalui acara Lailatul Ijtima. Nah, Bapak Ibu yang saya muliakan, kalau kita berbicara al-muhafadzah alal qadimi sholih wal akhdu bil jadidil aslah, maka Lailatul Ijtima itu bagian dari qadim, perkara lawas yang soleh. Maka kewajiban kita hari ini adalah bagaimana nguri-nguri dan tetap mempertahankan malam Lailatul Ijtima. Karena itu merupakan tradisi ahlus sunnah yang harus kita pertahankan. Nah, Bapak Ibu yang saya muliakan, hari ini kembali marak serangan-serangan dari kaum Wahaboy terkait dengan amaliyah-amaliyah ahlus sunnah. Disitulah kemudian dibutuhkan kesadaran bagi orang NU untuk mempererat, untuk saling bahu-membahu mempertahankan tradisi-tradisi itu. Maka Bapak Ibu yang saya muliakan, malam hari ini kita akan berbicara mengenai malam Isra Mi'raj dan Lailatul Ijtima. Saya doakan yang hadir mudah-mudahan yang sakit disembuhkan, yang sempit dilapangkan, yang susah dibahagiakan, yang sedih disenangkan, yang berhajat dikabulkan, dan yang jomblo segera dinikahkan. Santai saja untuk para jomblo, nikah niku syaratnya namung kalih, kalih sinten. Ini mbak-mbaknya di belakang, ya Allah, tak pikir mbak-mbak ternyata lemu-lemune, ya Allah. Sak awak weteng kabeh. Bapak Ibu yang saya muliakan, ketika kebenaran itu disampaikan, maka respon orang yang mendengarkan kebenaran itu ada dua. Bagi orang yang bijak, dia akan merenung. Bagi orang yang goblok, dia akan tersinggung. Bagi yang bijak, dia akan nyuguh degan. Acaranya bersama para pemuda. Kok sing nyuguh tua-tua? Pemudanya di mana ini? Kenapa, Pak? Oh, ini pemudanya. Pemuda jenggote sokeh banget. Oh, kok jenengan ndredeg ngopo ya, Pak? Santai mawon, Pak nggih. Ya wong lanang sarunge ungu. Ternyata warna itu kan ada spesialisnya, Pak. Jomblo itu identik dengan warna pink. Pink. Kalau jomblo identik dengan warna pink. Kalau janda identik dengan warna ungu. Nah, kok ana wong lanang sarungnya ungu jelas berarti isine sarung penggemar janda. Yang membuat saya gagal paham kalau pink itu warna jomblo, kenapa di sini banyak orang tua berjilbab pink? Contohnya iki. Menjijikkan. Ya gue sih nganggo masker kuwi lho. Dia pakai masker bukan karena takut covid, tapi mergo merongos. Bapak Ibu yang saya muliakan, Ketika kebenaran itu disampaikan, maka akan ada dua respon seseorang. Responnya ini wujudnya ada dua. Yang pertama, bagi orang yang bijak dia akan merenung. Kemudian yang kedua, bagi orang yang goblok dia akan tersinggung. Apapun kebenaran itu. Contoh misal umpamanya dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam surat Al-Baqarah, Bismillahirrahmanirrahim, innallaha la yastahyi ayyadriba masalam ma ba'udatan fama fawqaha. Sesungguhnya Allah tidak pernah malu membuat perumpamaan seperti nyamuk, bahkan yang lebih kecil dibandingkan nyamuk. Lah, begitu Allah membuat nyamuk, responnya itu ada dua. Yang pertama, fa'ammal ladzina amanu faya'lamuna annahul haqqu mir rabbihim. Maka adapun bagi orang yang beriman, dia mengetahui bahwa ini adalah kebenaran dari Allah, hak mir rabbihim, bagi orang beriman. Kemudian respon yang kedua, wa ammal ladzina kafaru, dan adapun bagi orang-orang yang kafir, kafir itu bisa dimaknai ingkar. Makanya kenapa ada ayat bunyinya wa ita'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum. Lah, kafir di situ artinya bukan beda agama, bukan orang non-Islam, tetapi orang yang ingkar, mengingkari nikmat. Jadilah kaya jenengan ngerti kula ganteng kok jenengan ngomong orang ganteng berarti termasuk kafir. Nah, ingkar. Lah HP-ne cross gaya. Koyone buka-buka HP. Kok ngono asine kok ndelok YouTube kok ya lucu lho jenengan iki. Niki Pak Lurah niki. Oke, to ambune bar demo ning Jakarta gitu iki. Lurus demo. Dek demo barang ku ya ngopo to Pak Lurah, Pak Lurah. Rasa demo-demo Pak Lurah. Minta masa perpanjangan masa jabatan 6 tahun menjadi 9 tahun. Alasannya apa Pak Lurah? Untuk menghindari konflik horizontal sesama masyarakat. Dobos. Kenapa lurah-lurah itu minta perpanjangan masa jabatan? Karena modalnya urung balik. Rasa demo-demo Pak Lurah. Lah wong sudah 6 tahun, 3 periode berarti 18 tahun kok urung terima. Pun santai mawon Pak Lurah. Jarene lurah gajinya titik, kok minta perpanjangan masa jabatan? Iya. Kamu ada apa? Saniki malah njaluk meneh. Dana desa dari 1 miliar, lurah-lurah mengajukan 10 miliar. 1 miliar saja banyak lurah dicekel karo polisi. Apa meneh nganti 10 miliar. Mila Pak Lurah jenengan kula kandhani mergo kula seneng kalian jenengan. Oke, lurah dicekel karo polisi masuk penjara, penyakitnya satu, mergo nguntal dana desa. Muga-muga lurahe wates orang nguntal dana desa. Amin. Sing sabar Pak Lurah, sing sabar. Sabar niku enten watese napa mboten Gus? Ora, sabar ora duwe wates, sing duwe wates mung Tulungagung. Desa Wates. Oh karo Kediri ana kae. Ya aja nesu Pak Lurah. Kita doakan Pak Lurah panjang umur. Amin. Jadi wong sak donya mati Pak Lurah urip dhewe. Amin. Nah. Jadi wa ammal ladzina kafaru, dan adapun bagi orang-orang yang ingkar atau yang kafir, dia akan mengatakan apa? Fayaqulun, maka orang-orang kufar ini, orang-orang yang ingkar, madza aradallah bihadza masalah, apa yang Allah kehendaki dengan permisalan ini, percontohan ini, nyamuk. Gusti Allah ki gawe nyamuk ki karepe nopo? Coba bandingkan dengan responnya yang pertama tadi, orang yang bijak, orang yang beriman. Fa ammal ladzina amanu faya'lamuna annahul haqqu mir rabbihim. Maka adapun bagi orang-orang yang beriman, dia mengatakan Allah pasti ini adalah satu kebenaran dari Allah. Tapi bagi orang yang kafir, madza aradallahu bihadza masalah, iki karepe iki apa? Gusti Allah karepe apa? Mila jenengan persani, kenapa dalam Al-Qur'an tuh banyak ayat bunyinya apa le? Afala taqilun, utekmu ki nggih apa? Niku cara bahasane tiyang Tulungagung ngoten. Kalau afala taqilun itu kan kalau dalam bahasa susunan bahasa Indonesia yang pas, apakah kamu tidak berpikir? Tapi lah kula ngomong niku ora kepenak lah. Afala taqilun, utekmu ki nggih apa? Afala tubsirun, matamu ki iso ndelok apa ora? Kira-kira ngoten niku. Afala tatafakkarun, kowe ki iso mikir apa ora? Lah kula ngaji ngoten niku lak diterjemahke ngoten niku luwih gampang daripada bahasa susunan bahasa Indonesia sesuai dengan KBBI. Apakah kamu tidak bisa berpikir? Alah kesuwen. Afala taqilun, apakah kamu tidak mempunyai akal? Alah kesuwen. Tapi lah kula afala taqilun, kowe iki duwe utek apa ora to, Cuk? Lah lu malah paham ngoten lho. Lho, kula ngomong cuk lho. Orang ngomong dancuk lho, awak mancing-mancing kok. Jadi kula wingi takoni karo wartawan Pak Lurah, kenapa Gus Miftah sering bilang dancuk? Loh, saya itu dalam rangka berjuang. Berjuang apa? Kok ngomong dancuk? Berjuang dalam rangka mempertahankan kearifan lokal. Karena kalau sampai saya tidak mempertahankan kalimat dancuk, bisa jadi dancuk nanti diklaim dan diakui oleh Malaysia. Lah wong sakniki reog diaku Malaysia, wayang diaku Malaysia, keris diaku Malaysia, batik diaku Malaysia. Lah saiki ora ono sing mempertahankan kalimat dancuk, sesuk iso-iso Ipin dan Upin. Lah, dancuk Pak Guru lan cilaka niku. Makanya saya pertahankan. Kalau Pak Lurah bertanya, kenapa Gus Miftah ngomong dancuk kok fasih? Karena saya tahu ilmu tajwid. Jadi panjang pendeknya pas. Oh, aku ngomong cuk kok kowe mancing-mancing to yuyu. Lah. Wa ammal ladzina kafaru fayaquluna madza aradallahu bihadza masalah. Dia bertanya, karepe Gusti Allah ki apa? Maka kemudian sambungan ayatnya adalah yudillu bihi katsira wa yahdi bihi katsira. Yang tersesat banyak, yang mendapatkan hidayah banyak. Siapa yang tersesat? Wa ma yudillu bihi illal fasikin. Yang tidaklah tersesat kecuali orang-orang yang fasik. Lah, posisi awake dhewe termasuk sing pundi? Saya berdoa, mudah-mudahan ketika mendengar kabar kebenaran, hidayah, petunjuk, kebaikan, jadilah yang pertama. Wa ammal ladina fa ammal ladina amanu, termasuk golongan orang beriman. Amin. Wong niku lah iman mesti Islam, lah Islam urung mesti iman. Mukmin niku mesti muslim, muslim urung mesti mukmin. Contoh, uyah niku asin, tapi saben-saben sing asin urung mesti uyah. Contoh, upil matamu kok upil iki lho. Upil. Berarti ibu-ibu sesuk-esuk masak sarapan, masak sayur, kagem bojone kurang asin tambahi jijik. Geli aku. Lah berarti sesuk bapak-bapak lah mangan sayur kok kasin takon karo bojomu, Bu, sayurmu kakean. Bapak Ibu penggemar upil rahimakumullah. Iki kopine asin apa ora? Kopine kakean upil matamu ngawur. Ku tak santet meteng lho kowe. Pengajian kene ganteng viral tisu ora ono. Oi, tisu. Wis kopine sangit. Lah kemayune cah kuwi. Aku delok ibuke dadi kelingan lagu ya aku. Mangkubur. Nganggo burel. Lah nek muslimat ketok. Ketok muslimat ora perlu ndelok seragame, ambune. Apa bedane muslimat kali fatayat? Fatayat ambune parfum, muslimat balsem. Lah tenan. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, Bapak Ibu yang saya muliakan, bagi orang yang bijak dia akan merenung. Contoh umpamane, napa Allah kok nyiptake nyamuk umpamane. Orang berpikirnya mungkin barangkali wah gara-gara ono nyamuk, hikmahnya ono pabrik obat nyamuk, akhirnya pabrik duwe karyawan, karyawannya iso megawe gara-gara nyamuk. Lebih kecil dari itu umpamane, nyuwun sewu, ora usah ngomong pabrik. Apa hikmah Allah menciptakan nyamuk? Ternyata nyamuk sengaja Allah ciptakan sebagai rezeki untuk cicak. Mila lagune cah cilik niku sing paling kula senengi mung siji. Cicak, cicak di dinding. Diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Kenapa cicak kok diam-diam merayap? Karena kalau diam-diam menipu itu kamu. Iya. Sopo sing lemu? Iya. Aku lan delok wong lemu iki mataku terganggu. Lah wong lanang wetenge gede, lemu jelas, manuke cilik. Endi mau? Endi? Oh, kae. Dibuka sarungnya paling isine mung kaya pentil. Nah. Cicak-cicak di dinding. Ternyata apa? Salah satu hikmah yang paling gampang dipelajari dari lagunya anak-anak niku Bapak Ibu. Kenapa Allah menyengajakan menciptakan nyamuk? Ternyata sebagai rezeki untuk cicak. Mila lah kaitane napa? Bocah-bocah nom sing jomblo-jomblo belum berani menikah gara-gara nggak punya pekerjaan, gara-gara belum punya gaji, belum punya usaha. Berarti awakmu kalah karo cecak. Umpama arepe sambat, kudune makhluke Gusti Allah sing paling sambat niku cecak. Lah kok ngoten Gus? Lah iya. Cecak niku ra duwe sayap, sementara rezekine nyamuk duwe sayap. Cecak ra iso mabur. Lah temen iki mabur napa miber? Mabur napa miber? Niku lho, wong Jawa iki niku wau, pokoke wong Jawa niku nyuwun sewu. Endi ana nggon beda ya bahasane beda. Mila bahasa Jawa niku unik. Wong kula niku iso kok gawe bahasa Jawa mburine il kabeh niku kula iso. Aja kula tes. Jawa niku unik dan lucu. Tuku sithik jenenge nempel. Nyolong sithik jenenge ngutil. Bayar sithik jenenge nyicil. Pecah sithik jenenge cuwil goblok. Pecah sithik jenenge suwil. Kurang sithik jenenge gumpil. Sedekah sithik jenenge cetil. Mangan sithik jenenge nitil. Nyenggol sithik jenenge jawil. Nemplek sithik jenenge kantil. Apa meneh? Nakal sithik jenenge medakil. Anak paling cilik jenenge ragil. Ora ganep jenenge ganjil. Apa dinggo mlaku jenenge sikil. Lara mata jenenge timbil. Regete irung jenenge halah upil meneh. Ya Gus anu ngrepak Gus. Jawa niku. Dadi nyuwun sewu, miber karo mabur iki jenenge meh padha ya. Tapi beda tempat, beda. Tapi ya ana sing sak nggon-nggon padha, Pak. Apane telek pitik jenenge lencong, padha nggonku ya lencong. Telek wedhus jenenge apa? Rete. Oh beda, langgen kula jenenge serintil. Oh beda berarti. Lah telek sapi jenenge lethok. Pantesan cah kuwi mau tajak ngaji ora nyambung, muteke kebak telek ternyata. Sing lucu ki wong Jawa. Wong Jawa niku lucune teng pundi, Pak? Ngerti kuwi telek, ngidak telek tasik diambu. Telek apa ya goblok, goblok. Lah mila jaman kula mbiyen diarani dasar Miftah Gus telek kula seneng. Lah napa kula seneng diarani telek? Soalnya telek niku sakti. Buktine apa? Enggak ada orang berani ngidak-ngidak telek. Ora ana. Mila Pak Lurah lah pengen didak-idak gampang dadi ya. Oh, iki jenenge telek iki. Masyaallah. Bojomu. Bojomu. Kok cekel-cekelan kok tajar lho kowe. Wis tuwa kemayu yo. Telek, telek. Nah, Bapak Ibu yang saya muliakan, cecak niku lah kudune protes. Oh, faktane nyuwun sewu kok. Ora iso miber, ora iso mabur, duwe rejeki nyamuk, iso mabur, iso miber. Ki cah sing jomblo-jomblo tak kandhani. Tapi mekanisme keadilan Allah itu berlaku. Apa bentuk keadilan Allah? Aku tak takon. Cecak sing ngoyak nyamuk apa nyamuk sing ngoyak cecak? Cecak yang mendatangi nyamuk atau nyamuk yang mendatangi cecak? Ternyata mekanisme keadilan Allah bukan cecak yang mendatangi nyamuk, tapi nyamuk yang mendatangi cecak. Mila bahasane datang seekor nyamuk. Bagaimana cara cecak mendapatkan rezekinya? Nyamuk Sherlock. Padahal nyuwun sewu, cecak niku cara golek alat golek rezeki napa? Namung ngilat. Begitu nyamuk liwat, cecak namung melet. Dup dup dup. Ngomong persis tak ajar kowe. Lah mosok awake dhewe duwe sikil loro, tangan loro, duwe ndas komplit, kalah karo cecak. Mila bocah-bocah lanang cah banser sing arep rabi mergo ora duwe gaji, ora duwe duit, kowe kalah karo cecak. Maka bola-bali kula matur, he cah jomblo, lak pengen rezekimu lancar, ndang rabi yo. Soalnya wong rabi kuwi mbukake dalan loro, siji dalan rezeki, nomor loro dalan barokah goblok bayi wae sing dipikir. Barokah bayi. Kalau kamu ngomong jalan bayi kan aku jadi ingin. Cah cilik rasa melu guyu rong ngerti kowe. Nah, sekarang pertanyaannya adalah bagaimana dengan kebenaran Isra Mi'raj yang bagi sebagian orang yang kufar, yang ungkar, dia mengingkari peristiwa ini dengan mengatakan apa? Halah kok gawe-gawe. Apa ya mungkin perjalanan sejauh itu, kemudian naik sejauh itu hanya dilakukan ba'dul qalil minal lail, sebagian kecil dari waktu malam. Bapak Ibu yang saya muliakan, orang lupa Isra Mi'raj niku mboten karepe Kanjeng Nabi, tapi kersane Gusti Allah. Kalau Allah yang punya kersa, Pak, coba Anda baca. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya. Sing duwe kuwasa niku Allah, yang berhak memberikan kuasa Allah. Wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Allah juga yang berhak mencabut kuasa dari siapapun yang dikehendaki. Mila jenengan rasa kaget, ono bocah cilik bukan siapa-siapa, pengamen jalanan, dikasih wasilah oleh Allah, diundang istana negara, hanya nyanyi satu lagu, ojo dibanding-bandingke, tahu-tahu terkenal. Allah ngersake. Tapi kalau Allah juga pengen mencabut kuasa dari seseorang, jenengan persani, jenderal bintang 2, punya pangkat dan jabatan, uangnya 100 triliun, tapi divonis mati. Sopo sih ngomong sambung? Itu benar. Makanya Pak Kapolsek, pangkatmu cilik ora apa-apa. Sing penting selamat daripada jenderal dipateni. Duitmu titik ora apa-apa dan sing penting selamat daripada 100 triliun divonis mati. Kula niku gak ada kanca teng Jakarta. Duite Sambo piro, Bro? Satu rekening itu ada nilai 99,9 triliun. Niku Pak Lurah mati urip neh ping 100, urip meneh tetep ora nyandak duit sakmono. Oh, Pak Lurah. Wis gajine titik, benerno BLT dicurigai karo rakyate. Ha ta Pak Lurah? Heeh. Benono BLT ya sing dicurigai lurah paling didum karo dulur-dulure dhewe. Cangkeme wargamu itu Pak Lurah. Lagian wong wates ki ya lucu Pak Lurah. BLT untuk orang miskin. Sing sugih ngaku miskin. Sing duwe mobil ngaku miskin. Wonge ya teko iki Pak Lurah. Ya melu guyu. Biasanya jilbabe pink. Sing jilbabe coklat insyaallah luweh parah. Lah Allah ngersake niku Bu, wis gak ada yang mustahil. Cah-cah nom minta kandhani le. Aku ki dikonco, rupane elek tenan. Tenan, wis merongos, ireng, rambutnya keriting. Ndelala lah Allah ngersake dadi mantune kiai. Bojone ayu. Berarti teorine anake Nabi Adam niku bener li. Kan anake Nabi Adam niku teorine napa? Lah sing anake Nabi Adam sing lanang ganteng, sing wedok elek. Lah sing lanang elek, sing wedok ayu. Mila awakmu to sing rupa-rupamu elek, insyaallah lah. Sesuk bojomu insyaallah remuk. Lah situ. Mila Pak Lurah rupane pas-pasan iki biasanya bojone ayu biasane. Bojomu ndi Pak Lurah? Sing ndi bojone Pak Lurah? Oh kae to bojone ayu to. Padahal lurahe rupane ya ora sepiro. Lah sesuk Pak Lurah niki mlebu surga mergo bersyukur duwe bojo ayu. Lah bojone Pak Lurah mlebu surga mergo bersabar duwe bojo kaya ngene. Lurahe mulai bisik-bisik karo kancane, kiai ini dancuk. Apa-apa Pak Lurah. Lah wong urip lah isine mung loro Pak Lurah, suka karo duka. Lah suka bersyukur, duka bersabar. Sing sabar Pak Lurah. Nah Bapak Ibu yang saya muliakan, peristiwa Isra Mi'raj bagi orang yang beriman dia tidak akan pernah ragu. Kenapa? Karena dia tahu peristiwa ini bukan atas kehendak Nabi, tapi atas kehendak Allah. Tak takon saiki, lah wong lemu niki karepe dhewe napa karepe Gusti Allah? Ayo. Lah wong lemu ngono iki lho tak takon. Kuwi karepe dhewe apa karepe Gusti Allah? Karepe dhewe, Pak. Soale kula ya tau lemu. Bobotmu piro, Kang? 100 kilo. Aku mbiyen 108 kilo. Kula tahun 2016 niku bobot kula 108 kilo. Akhirnya saya baca Sirah Nabawiyah, ternyata Kanjeng Nabi itu usia 60 tahun mawon, badane nyuwun sewu gambarane Kanjeng Nabi niku, Pak. Dadanya bidang, perutnya rata. Padha karo awakmu, perutnya rata, rata-rata lemak nang kandhane. Dadi lak cah engko tiba langsung ana sing mengok, "To, ganjel to." Iya, iki wong iki. Ternyata napa? Begitu kula lemu, Pak. Usia saya itu waktu itu 30 tahun. Tapi usia metabolisme tubuh saya kayak orang 50 tahun. Dadi wong niku lak lemu, mangane ra diatur, lemake kathah. Niku usia metabolismenya jauh lebih tua dibandingkan usia aslinya. Kula mbiyen usiane 30 tahun, tapi metabolisme tubuhnya karena saya gemuk seperti orang berusia 50 tahun. Saniki umur kula 41, usia metabolisme tubuh saya seperti anak muda usia 27 tahun. Wow. Pak Lurah ngene jos ngejim maksudnya. Oh mikir apa? Jadi 41 padha karo usia 27. Ora usah ngapusi, Pak. Lah kula takoni ngeten. Wong lemu niku karepe dhewe napa karepe Gusti Allah? Tergantung. Iso karepe Gusti Allah, iso karepe dhewe. Nyatane kula mbiyen 108 kilo iso dadi 73. Kula niku mbiyen 8 bulan iso mudhun 30 kilo. Apa yang saya lakukan? Dari tahun 2016 kula kembali Dawud. Saya dulu di pondok biasanya puasa Dawud. Begitu kula lemu, kula niati poso Dawud, kula ngrowot. Jadi top niku. Poso Dawud plus ngrowot. Dawud niku sedina poso, sedina mboten, ngrowot niku ora mangan sego. Dalam waktu 8 bulan turun Pak 30 kilo. Mila nyuwun sewu, lah wong lanang wetenge gede manuke cilik, sakniki Gus Miftah wetenge cilik berarti manuke mumu rengono mu. Sing lemu jenenge sapa kuwi? Heh? Pepi. Wong lanang kok Pepi. Pep, rengono Pep. Wong ki lak lemu penyakitnya kathah, bangsa asam urat, kolesterol, darah tinggi. Ujung-ujungnya apa? Stroke. Men awakmu iso sehat, Pep. Umurmu piro, Pep? Oh toh? Umure piro Pep niku? 30. Delon saiki. Usia metabolismenya. Kira-kira lak Gus Miftah dijejerke karo Pepi, luwih nom ndi? Ah Gus Miftah lah sing ngomong luwih nom Pepi iki berarti matamu katarak tak kandhani. Ayo Pep, berusaha kuru Pep. Poso Dawud kaya Gus Miftah Pep. Poso Dawud ki penak Pep. Sedina poso, sedina ora. Termasuk bulan Ramadan aku yo Dawud Pep. Ya ora kok. Ah kula niku Ramadan nyuwun sewu. Kula niku bertahun-tahun ora mangan sego kuat to Pep. Kula iki lah saniki nyuwun sewu. Ana lawuh enak-enak. Ngopo mangan sego? Ya mending mangan lawuh tok kok. Ning ya boros Pep. Kaya rupamu boros. Ya, yes, dongake muga-muga Pepi mlebu surga dhisik dhewe. Amin. Mangkat bar pengajian. Amin.